Badara alhamdulillah wes iki baru saja saya ocak-ocak ya ini. Sudah selesai dari buah-buah yang saya sajikan hari ini. Buan larang guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki buan saniki curug gak enek udan iki welas semangka apa wae larang. Untung wingi aku oleh murahan melon apa wae iki. Wis ora masalah tukune larang ya didol. Larang nek tak dol murah engko aku ya ora iso tulakan. Lho gawane segini saja iki. Yo ora akeh. Saithik wae nanging sing penting iku iso kena nggo tuku beras. Ning desa iki buan ya iki dina iki ora ana udan jamare cah. Dadine yo buan kok rada ongel iki. Ndak apa-apa sing penting iku laris dodol iku angger laris ya semangat wae. Nek dodol iku serodok ra payu ngono kae lho rada aras-arasen ape menyang iku rada rasa-rasa. Lur meneh iki yo cuacane iki yo cuaca ora ana panenan ning desa iku lek gak ana panenan yo apa-apa iku serba rada sulit wong desa sebab nang desa iku kebanyakan iku dari mata pencariannya itu yo bertani. Nah ini ora enak. Wong tani panenan iku yo rada rekoso, dodol apa wae yo sepi. Sebab nek pegawe niku rata-rata jarang jajan niku nggih. Seorang pegawai iku rata-rata gak royal kaya wong tani jajane. Pegawe iki sapa wae bos. Iku rata-rata ki arep jajan ae dipikir 7 dina 7 bengi. Jajan apa ora jajan akhire. Nang nek wong desa iku ora ndek perhitungan. Sekali dhek nyekel dhuwit iku panenan apa ngono pengen apa dituku. Niku wong desa wong tani lah, wong desa wong tani ngoten. Prinsip itu ada wong pegawai iki ya wong intelektual to. Dadine apa-apa ku serba dipikir. Maka engko nek mati ora digowo tinggal kabeh. Harta yang dikumpulkan akan dimintai pertanggungjawab kuwi kaya oleh uang. Hartane iki banyak sekali lho. Nggih niki semangkane enten semangka. Niki semangka ini kulakane wau teng pasar niku semangka sak pentil-pentil ngeten niki lho. Sitok pun 5.000 kok. Nggih. 5.000, 4.000. Niku liya wau kula niku tuku 5 niku pira ya. Wis diitung dhewe. Niki tak rajang ngeten niki wong asline kula niku bakul rujakan mboten bakul bijian buah mboten. Nanging nek wong nempel niku tak kei mawon wong kula nggih butuh dhuwit. Asline niku mboten bakul buah bijian mboten. Niki enten melon yang kemarin saya mendapat murahan melon kali. Melon nang pasar ki sak pentil kere ngono ya sitok ya 7.000, 5.000 sampai. Untung saya masih mendapatkan melon murah. Melon monggo mungkin mampir mawon lah iki enek nanas. Nggih nanas niki wau setunggal kula tumbas nanas iki sijine wau pinten ya. Ayo. Iya lek iya. Lek posisi tanggane kula bakul tempe. Tempe nggih padha mawon godhonge jati sakniki angel larang. 3 jatine widora ana godhong. Tur meneh jatine yo entek alase mboten enten. Padha mawon sing penting niku. Urip niku sing penting iki iso tuku beras sekilo niku wis kondang-kondange manusia hidup di alam fana ini.
bakul tempe niku anggane kula loro omah niku. Iki nanas niku wae nggih tumbasane nggih sitok sak pentil ngoten nggih 5.000. Lah niki napa-napa niku serba 5.000. Seakan nilai dari tukar rupiah itu ora ono aji. Waktu saya dagang pertama kali dulu, saya itu satu hari cuma mendapatkan duit berapa? 2.500. Tapi sudah bisa mangan iso kulaan. 2.500 lho. Rujak saya jual cuma 200 perak. Paling gede 500 perak. Nanging nilai rupiah itu wis ono aji. Lebih baik mendapatkan nilai tukar rupiah zaman dulu daripada sekarang itu nilainya gede nang ditukono barang ora entuk. Ora apa ki jenenge ora sesuai ngono lho. Ora sesuai sama sekali. Dan dhisik iku aku dodol paling banter kuwi entuk 2.500 untuk 5.000 lah cara mono. Kulaan 2.500 aku iso 2.500 itu suwe lah. Dagangane puluh aku di sini. Saiki ya semakin kesini itu negara ini kehidupan itu tidak akan semakin makmur, bukan semakin sulit. Makanya untuk Anda hati-hati sekarang. Kalau sudah punya duit, umpama kowe ndek rezeki akeh ndang diinvestasi tukokno lemah tanah. Tidak mungkin tahun ke depan itu ekonomi akan menjadi mudah dan harga-harga menjadi murah. Iki wis ora enek critane, Sekarang duit 5.000 wis ora ana ajine kira-kira. 5.000 entuk apa ngono saiki. Padahal golekane yo mendem nomor 4 itu. Makanya kalau saya itu menilai dari apa? Perjalanan waktu yang saya alami selama saya berdagang hampir 40 tahun. Semakin tahun itu nilai dari uang itu ora ono aji. Nah, makanya semakin ke depan nanti kalau Anda punya duit juga sedang ditutup tanah omah, itu investasi yang tidak akan rugi. Bodolnya ya bisa nututi nilai tukar. Gak percaya, saiki bensin regane piro? Wis to. 30 tahun ke depan lho, bensin 1 liter paling ora piro? 20.000. Gak percaya wis titeni. Wah, anggap negara itu semakin lama itu semakin makmur. Ora. Saya yang mengalami perjalanan waktu, semakin lama semakin susah. Niki nanas niki 5.000. Niki nggih enten bengkowan niki. Lah bengkowan piro lek sekilo? Bengkowan niku sekilo 7.000. Niki bengkowan 7.000. Niki kula nggawa melon utawan persediaan mungkin tak kurang, ora tau jake dhisik. Gak kurang yo. Nek kompon cukupi untuk duit yo wis. Niki tanggo pantes-pantesan tok. Lah iki krai ngeten iki. Janjane antara krai dan timun itu enak kraine nggih. Temen enak krai niku ana rasa legine ana. Lah niki krai niku lek digodhog niku enake ora guru-guru niku. Digodhog dienggo mangan lalapan sanlawe sambel terasi niku enake ora guru-guru. Nek ndak timun boten saged. Tur krai niku banyak mengandung vitamin. Nah, ndak timun itu bisa merusak saraf otak Anda. Kalau Anda itu terkena penyakit darah tinggi. Sekian dulu.
niki le banjut kita di drop noy. Gerak mau masukin nek tangi. Lombok Lombok di acarane ngiring Lombok. Lomboke mentahan mawon. Terus niki disori banyu ngeten niki banyu mateng. Tempel ngeten iki kula tak sithik dionekno. Bensin dan niki enten sing namine sambel. Nah niki tak kayak gini mawon. Niki dimet mawon. Dimet niki sakjane niki. Onekno kompor dhisik. Oblo selanjutnya nopo lek selanjutnya iki mangan iki ngeten iki lek besar apa niku inget niki emplek-emplek masa ini kegede nih.
masakan cek sore niki ya ngerti mangan sarapan esuk digedhekno gendine sithik diwalik pun udakara pun rada anget dipateni. Sarapan nah sakniki karek nimbo segone sego beras iki enake yo ora goro-goro mangken. Wayahe sarapan iki. Jam piro iki Udakara ya sekitar jam taombenan isih. Udakara niki nembe setengah 8. Sarapan di Barno ini berbuat ala oke ini kok yo iso HP mencolot damput wis iki duglak-duglak kaya ngene cah iki elah monggo melu sarapan kali kula niki sarapane enak-enak niki oblok-oblok niki wau iki mau oseng-oseng kangkung oblok-oblok tak campur karo sambel terong rasane kaya apa lah sing penting mlebu wateng sing penting ku ora ndredeg ning awak kanggo ngisi weteng kok ning ratan iku mergawene iso semaat tangan dan kena takan di tas kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Enak era guru-guru sambal terong.
segera ra buru-buru. Nek ana turan apa-apa ngoten niku ya tak dadekno siji tak nget ngono ae. Mbah rasane kaya apa urusan guri sing penting enek asin-asine. Enak nih anut nambah jagung, bakwan jagung. Enak nih enek tak rasakno niki rasane ana ndoke, ana klopone parutan ya. Nang sedep. Ampun njaluk lho nggih niki wong asline niki wau masakan dek sore niku. Kadang aku niku dodol iki tau kelaparan yo tau. Mangan ape mangan buah untuk wis tedas dhisik nek kelaparan dodol niku mangani buah mangan untuk gak tedas. Udek yo tau. Daidere ning kota teh bakul sego. Daidere mlebu-mlebu pelosok. Ora enek bakul sego wae. Diwar pisik carane kok. Kula nek mangan ki yo ora wareg-wareg tenan ora. Nek wareg-wareg tenan kepesing. Sebab niku wis hukum malam. Dadi mangan diwaregi ngoten iki dienggo apa? Salah-salah iso dadi penyakit. Selain iso dadi penyakit, nek mangan wareg-wareg iku kepesing terus. Wong ini nek awake lemu-lemu ngoten iki, pokon panganane sithik wis ora enek critane. Wong nek awake kuwi pakanane iku sak kontainer kuwi. Lha. Wong ususe niku wetenge mekar mbak montore kan dadi sendekno ning tangki kuwi. Ora wedok ora lanang, pokoke anggere wong niku wong lemu-lemu niki badhe kali sak keranjang. Sebab ususe wis molor. Wetenge wis molor. Samene kudu rantai kula niku. Niki rasa enak tak bolak-balik mawon mangan nek ora krasa enak ngoten niku niki kadang-kadang ora tak entekno. Wareg apa nyambut gawe. Muga-muga dina iki daganganku laris iso nggo golek entuk beras kilo.
Mbok uncup lek mbuyak. Lho niki lho. Sewek kali ra elok iki tak sisana kanggo manganku.